Dok denong santri lulusan panggung isi perawan keturung tau kedemung tak rungi sarung rekulingkung assalamualaikum takon mbah tak nemlero tak rungi nyambut erak ngerongku emang tak sopan suwe koyo kang pondok elah dawan suwangku lali nyempong cari bapak iki aku koyo santri pengkong Kopok-kopok lombok kadang lurus kadang lenggong Timbang kopok aku sini kalah dino Tahun-tahunan aku wali dadi preman Pengen coba tenan ben Allah bojo sing iman Kopok-kopok lombok kadang lurus kadang lenggong Timbang kopok aku pengen kalah dino Tahun-tahunan aku wali dadi preman Pengen coba tenan ben Allah bojo sing iman Are you ready? Body Joy.
Jas.